ingkang awujud golek kecana saged tata jalma aranipun pinaryan putra kawurian panjenenganipun Bapa Nur Hamid kepareng hangadani paring tirta siraman calon teman putri ingkang kawiwitan kasiramaken wonten ing mustakaning calon temanten putri paripurna kasiram wonten ing mustakaning Gya kasiramaken wonten angganipun calon temanten putri pilih pamidangan kanan pamidangan kiri ngantos dumugi Jojo tuwin dumugi Sumpu Salim punapa tarunanipun menggah upacara sinaman punika Gya kepareng Hangisali Sukerto ingkang tumanem wonten ing jiwa lan raganipun calon temanten putri paripurna panjenenganipun Bapa Nur Hamid saking Ibu Siatul Kastika tiyang sepuhipun anggenipun parisiraman Gya kalajengaken panjenenganipun Eyang Kasbun kepareng paring tirta siraman tumrap calon temanten putri sumangga Kasbun domong Gya panjenenganipun Eyang Kasbun paring tirta siraman ingkang kawiwiti saking pustakanipun calon temanten putri ugi kasiramaken wonten ing pamidangan kanan kuwi pamidangan kiri wonten ing Jojo ugi ngantos dumugi wonten ing sayang calon temanten putri Salim disayang paripurna simbah Kasbun Gya panjenenganipun simbah Suyanti semoga simbah Suyanti kepareng atur paring tirta pasiraman Suyanti kasiram ada beri itu sana saking mustakanipun calon temanten putri enak itu Mas Habib mandang Salim paripurna simbah Suyanti atur tirta pasiraman tumrap kapernah Mbah Ibu saya sampun Hamid Tirta kepareng kagem siraman hadirami tumrap calon temanten putri ingkang kawiwitan saking mustaka ugi pamidangan mangandhap wonten ing Jojo kasiram kanthi warata sayata minangka kepareng Hangisali Sukerto ingkang mapan wonten ing jiwa lan raga calon temanten putri paripurna Ibu Sarina Gya panjenenganipun Ibu Tarni katur dumateng Ibu Tarni semoga lumayan di konten
Paritirto Siraman Hanjamasi tumrap calon temannya putri anak Ahayu Ita Dewi Nityas paripurna Ibu Tani Yokatul Jumateng Ibu Yahmi katur sumangga Ibu Yahmi kepareng paring atur Tirto Siraman Hanjamasi calon temannya putri kasihan kawiwitan saking mustaka mangandhap kanthi warata mugi tansah kabirat sukerta ingkang mapan wonten ing angga calon temanten putri paripurna Ibu Yahmi yo kalajengaken Ibu Sayup katur dhumateng Simbah Sayup tumuju haprapegi calon temanten putri Derek Hanjamasi calon temanten putri paripurna panjenenganipun Simbah Sayup dene candhaipun nggih Ibu Suripa sumangga kepareng karepegi calon temanten putri atur Tirto Siraman utawi kepareng derek Hanjamasi calon temanten putri paripurna Ibu Sripatyo katur dhumateng Ibu Nita kados punika minangka panitia laksana wenggah laksitaning tata adicara lampahing upacara siraman punika. Nggih, Ibu Nita sampun paring Tirto Siraman Hanjamasi tumrap calon temanten putri nanging sedya kepareng hanicari Sukerta Sukertane jiwa ugi Sukertane raga ingkang mapan wonten ing angganipun calon temanten putri sangganing para bapak ing para ibu paripurna laksitaning tata upacara siraman jamas tumrap calon temanten putri anak Ahayu Ita Dewi Nityas yo kalajengaken calon temanten putri badhe wulan utawi wudhu nggih wudhu ngagem tirta ingkang wonten ing Kendhi Pertawa menika besar rambutnya biru sana iya gitu kan ketujuh pak ketujuh ijin betul pak ya terus punika minangka sasampunipun siraman jamas paripurna
Sayoto Sukerto wonten ing angga calon temanten putri sampun sirna mugi tansah pinaringan Sepio Tomo inen kepareng badhe wudhu Si acara. sesuci Ning ndi? tumrap calon temanten putri. Halo ning ndi? Halo. Halo ning ndi? Kok glondor gitu? Capek ya? Sebentar apa balik tak baju dia Mas kan. Balik tapi tak baju dia. Wis ora apa-apa. Sinta ngantos telas tapis tirta ingkang wonten ing saklebetipun perkara. Selesai. Bio paripurna Mecahin ini. Kira salesipun panjenenganipun bapa Nur Hamim kepareng badhe mecah kendi ananging boten ateges mecah kendi. Ada nggih karinanipun kepareng badhe mecah pamor. Mecah pamoripun calon temanten putri. Bersih ya? Nggih. saya main kita pecah. Nggih, kula abani nggih. Setunggal kali tiga. Sampun kabanting kendi Tinggian tak tinggian. sasono pasiaman. Tinggian tak tinggian. Kula juning adicara candhaipun panjenenganipun Bapa Nur Hamim kepareng badhe pagas rikma minangka hancang kepi upacara siraman hamagas sinom calon temanten putri Hangi cari Sukerto sukertaning jiwa ugi sukertaning raga tumrap calon temanten putri. Iki dipentem ora? Ketokane rambut? Ora. Pentem pojok. Gumanti panjenenganipun Ibu Sri Atun hamagas sinom utawi saperanganing rikmanipun calon temanten putri boten ateges amagas rikma anang amagas Sukerto kepanjenenganipun Ibu Sri Atun hangadani hametak rikma sayata boten ateges metak rikma nanging mendem Sukerto gya Dan telu sayata tansah si sirna menggah Sukerto ingkang mapan wonten ing angganipun calon temanten putri paripurna anggenipun Iki jam apa toh? metak rikma gya panjenenganipun Bapa Nur Hamim Saribit Ibu Sri Atun kepareng ngadani upacara pondongan utawi bokongan tumrap calon temanten putri kabapa Ayo. tumuju Udah. wonten ing Yes. sasana busana kinen keparengi sedya badhe gantos busana.